Anggar ora nang sandungan apa-apa. Pokok dhewe nang donya. Semmono uga lek sampean taat nang donya ya ora nang apa-apa. Dadi antarane sing taat karo sing maksiat padha. Mulane ora oleh rumangsa linuwih tinimbang liyan. Wong Gusti Allah gawe padha kok. Sampeyan kok rumangsa ati rumangsa linuwih. Mung liyan cilik-cilik. Luwih-luwih iki tukule riya lek nang kumpul-kumpulan. Lagak-lagake atine ngose wae cilik-cilik iki. Iki dibendani karo Gusti Allah. Senajan ngamale bagus mencorong kaya srengenge gak diterima. Nah, kita sebutnya malam Selasa Pongko. Riya kuwi eneng tingkatan 5 macem akeh riya. Nomor 1 riya ing dalem badane. Awak iki iso riya. Awak iso riya iki ta. Lah riyane badan kuwi ana kalane ing dalem agama lan ana kalane ing dalem urusan dunya. Riya badan ing dalem agama iku kaya dene piye? Ngetokne le puasa sunat ning samongan utawa ngetokne le bengi tahajudan awan karipan ning samongan sambat ngantuk rada kebengen laku tangi mambengi kuwi awake diketokne lek poso. Diketokne nek letangi bengi. Kuwi jenenge riya awak sing ngetokne agamane. Sandang nganggone berukut
rambute ra ketok lan ngangge apa jubah apa anu laku dingkluk kuwi jenenge riya tingkahe awak tujuane pokok aku ben diarani wong kusuk gitu ngangge gerake awak kaya dene neng Samongan acara rong lekas aku umi-umi ae dikir karo gawa tasbih wong rong lekas wong-wong ora wani ngejak omong lho iki ben diarani wong khusuk wong kami alan wong sing mendekat karo Gusti Allah kuwi larangan gedhen mungguhi Gusti Allah dadi obahe awak sing nuduhne dan diarani wong ahli zahid ahli tirakat wong kusuk mlaku piye dikluk gak nolak-nolak ora-orane Samongan kalungan Serban jane ya ora kademen ben diarani aku wong ahli ibadah kuwi termasuk riya dadi amrih ketok dhuwur ya riya etok-etok ngendhek ya riya etok-etok kan ora tenan mestine aku lungguh nang kono ning aku tak lungguh nang bareng wong-wong kuwi nang mburi perlune aku ben dipadha karo wong-wong iki riya jadi aja pisah-pisan etok-etok larangan